wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Niki wabarakatuh. soal kehidupan menika nggih. Yang urip sedanten menika kula kalih panjenengan ngaosten pundi-pundi mriku nggih angsale mung ngrungokno tok mboten sampe ngerti sak temenane. Mongko menika kula kalih panjenengan urip niki dikinten urip sing sak temenane. Lah niku nggih. Urip sing sak temenane nggih mangke ten alam kubur meniku niku urip sak temenane nunggu sampai ten akhirat niki ten donya niki kiamat baru kita ngadepi ten akhirat mriku. Dadi ten donya niki cukup mawon kula kalih panjenengan nglampahi tanggung jawab kodratipun Allah gedhekno anake panjenengan meniku sampean sekolahaken, sampean ngajekaken, sampean golek pun wayahe menika nggih sampean nikahaken. Niku selesai pun sampean. Kula kalih panjenengan wingi-wingi menika beban pikiran. Ya apa anakku lek aku mati, sapa sing ngingoni? Ya apa aku lek ngene, sapa sing gedhekno? Ya apa sing aku lek kaya ngene iki sing nerusno. Lah niku nggih. Cukup panjenengan ten mriki 5 menit mawon ngertosi ilmu makrifatullah. Sampean berpikiran kados ngoten meniku mangke ical kiambek. Akhire panjenengan diparingi keimanan dhateng Allah, salat sak benere, sak rasane, sak kenikmatane salat. Lah niku nggih dadose panjenengan boten bingung. Boten wedi-wedi. Buktipun niku panjenengan ditinggal tiang sepai panjenengan masih boten ditinggali napa-napa nggih sampai saniki nggih tasih urip terutama nggih usaha meniku. Lah niku nggih mongko panjenengan tumut sing sak benere jamaah niki mangke panjenengan gak usah berpikiran kepingin iso maca takdire wong. Panjenengan gak usah berpikiran kepingin sing nomor 1 kepingin nomor niku. Mangke panjenengan diparingi kiambek dhateng Allah tentang pejahe tiang. Pejahe tangga sampean, pejahe derek-derek panjenengan. Terutama pejahe panjenengan kiambek. Lah niku lek panjenengan iman dhateng Allah. Putu-mutu tok sampean imani, sampean serahkan dhateng Allah, mangke panjenengan paringi semrat kiambek termasuk wingi nika ditangletaken dhateng Mas Giman. Lah niku nggih, lek sampean iman otomatis sekitar sampean, derek sampean sebelum dia meninggal niku panjenengan dilewati mimpi menawi lewat mimpi menawi panjenengan keimanan mentok Allah ingkang semerap sampean didugi secara sadar ditetii donga sampean. Lah niku nggih. Mongko meniku tiang ingkang sing pejah menika nggih tergantung kehidupan sehari-hari. Lek kesehariane senengane nggih menika adu petik main nggih pejahe ten mriku. Lek panjenengan senengane ngadhep dhateng Allah sehingga panjenengan saged diparingi semerap dhateng Allah bahwa wong iki mau kate mati sehingga dugih ten griyane sampean didungoe sampean. Lek sing sadar total menika diparingi semerap melalui isyarah. Oh niku nggih diparingi pengalaman enten peken kula niki enten lari nggih sami-sami marung moro-moro tanglet. Aduh Mas, bojoku iki melayu. Aku iki kepingin rabi perawan maneh. Aku iki ngene maneh, aku iki kepingin ngene. Lah niku lare ingkang sajang niki wau pun pocongan. Diparingi panjenengan semerape isaroe kados ngoten. Ah niku lari bodho lelo niku wau diparingi ngoten mboten mampu nerami atine ditinggal nyingkrih. Tiyang sekitare mboten ngertos. Wah, lari bodho lelo iku nyingkrih omong-omongan gak tutuk, gak sopan, gak apa. Lah niku krana ilmu niki lek tiyang mboten iman mboten paringi semerap sehingga menilai seperti ngoten niku wau. Dan niku wau nedhi kajenge Rabi Malik kathik sing perawan pisan, kathik kehidupane nggih mabuk, nggih adu petik, nggih napa nika. Wong wis kate mati sampai
sik kepingin maneh angsal seminggu pejah tiyang niki. Niku isyarahipun Allah kados ngoten dereng pejah sampai diparing semerap. Oh wong iki wis dipocongi berarti wong iki mati tatene lah niku nggih. Enten malih nggih senengane nggih ngapunten ingkang agung ten komplek menika senengane dulinan lari estri. Lah niku kajenge pejah niku nggih ten keluargae ditunggoni wis gambaran mawon. Ya napa Bu, aku iki wetengku kok lara. Oh sampean napa Mas? Lah niku ngapunten ingkang agung krana niki wau senajan keluarga lari jaler niki wau seneng mempermainkan perempuan. Delok iten aurate sing estri niku wau, sing estri sanjang. Oh sampean niku lara ya kate njaluk ta. Ambek ya napa ngoten. Padahal keadaan sakit. Akhire nggih niku wau wis aku celukno tukang pijet Bu. Celukno tangga niku ngoten mawon nggih. Niku dicelukaken dalam keadaan kurang lebih 5 menit mantun nimbali tiyang pijet niku menawi tangga dugi mboten enten umure. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah ngoten niku ya napa? Mongko kula kalih panjenengan niki sasih entenih ruh teng lebete awak iki monggo ingkang kelampan sing sae-sae mawon. Mangke pejahe sampean nggih sae. Lah niku lek tiyang sing iman iki wau sampai diparingi semrap pados ngoten niku wau. Termasuk panjenengan enak-enak salat ngadep nang Allah ketok tanggae sampean dipocongi didusi padahal tiyange sik enten pendamelane. Lah niku isyarahe Allah. Sampeyan mendel mawon sampeyan dongaaken intine ya Allah tangga kula niki ngadep ten jenengan keadaan salat kok sampeyan paringi semrap pados ngeten ya Allah. Mugi-mugi mawon lek takdiripun panjenengan ancene tangga kula derek kula napa kula nika pejah sampeyan dalam keadaan husnul khotimah ya Allah. Lah niku intine panjenengan senajan semerap, senajan yok napa mawon, mung sekedar ndongaaken mawon sampeyan niki. Kadose panjenengan niki mboten napa ngelebi dateng Allah diparingi semerap sebelum orang itu meninggal karena ilmunya di Al-Qur'an sudah dijelaskan sebelum 40 hari bahwa manusia yang mau meninggal ini masih bisa aktif melaksanakan mencari nafkah atau pekerjaan umumnya. Sanes panjenengan sanes kate dadi pangeran nomor loro erune wong mati mboten lek iman sampean diparingi semerap napa artine Al-Qur'an niku wau. Buktipun nggih panjenengan kalian kula nggih ngalami sakderenge bayi umur pinten 4 bulan. 4 bulan niku mboten enten ruwih. Lah niku nggih niki termasuk enten ayat Al-Qur'an niku. Mboten enten ruwih panjenengan tiyang estri-estri pun ngalami. Mboten enten ruwih tapi saged berkembang sampai medal dados bayi. Setelah janin niki wau umur 4 bulan baru datang Allah diparingi ruh. Lah niku nggih panjenengan tadi intine niki ilmune sing panjenengan mboten semerapi sing mboten ngerteni cukup panjenengan sakniki ngerteni mboten napa-napa oh. Senajan enten tangga sampean dalam keadaan salat dalam keadaan zikir dalam keadaan mimpi sampean diimpeni sing kados kula ingkang critakaken niku wau. Cukup panjenengan doain mawon menawi tiyange diparingi dugi sowan secara wujud keimanane dhateng sampean saged kados ngoten menika pamitan wasul ten ngersane Allah niku nggih hae Allah termasuk Kiai Ghazali Jak Gadung menika. Kiai Ghazali Jak Gadung menika dereng pejah niku dugi teng lari budaya lailu niki wau. Le terusno istiqomahmu iku aku wis dipanggil dateng jatuh menika napa artine alif titik bak niku terusno le. Lah ngoten niku dereng pejah niki Kiai Jak Gadung Kradenan mriku. Lah niku nggih sing diparingaken ilmu alif titik bak
senajan dereng fisik niki dereng geblak Allah ingkang maringi ayat sing namine Ar-Rahman Rahim menika sampai ninggalaken ilmu alif titik ba. Lah niku nggih mboten para kiai tok, mboten para wali tok, panjenengan saged sampean icalaken sing ngaos mriki sampean sing tau mirengaken doktrin pembodohanipun sampean lek duduk turunane ulama, lek duduk turunane wali, lek duduk turunane nabi dai ra iso kaya ngono pembohong niku. Nggih, sampean pun mireng-mirengaken sak jelase, sampean lampahi sak temenane, sampean nedha kalian dzikir, sampean tutupaken ten griyane istiqomah menika boten ten dhuwur sadata tok. Sampean sholawatan, sampean nedha-nedha niku sing nyambut damel ten segara kalian narik jaringe kari bersolawatan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad dan narik jaring. Khusus datang Romo Yai Hamid Al-Fatihah mawon terus. Maka Islam sepujur tubuhipun panjenengan mangke lekat di dalam diri nggih niku intine arti sesungguhnya Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing kula ceritaken tentang tiang-tiang niku wau mung niku kembangan mawon ten mriki dulinan nggih panjenengan mangke ngalami berapa orang pun ngalami alhamdulillah rabbil alamin niku bukti kuasaipun Allah niku rahasiaipun Allah krana panjenengan purun akhire nggih rahasiai Allah diparingaken nggih pun ngertos napa malih ingkang pentang letaken monggo